Wah, tak iso ngene iki piye to. Aku iki. Karo ngomong apa? Ngomong to. Ya wedang to. Kan rekam ora. Lalah rekam lah kok malah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Di hari ini apa? Coba kita loro. Baista loro bos ning UGD. Enggak mencari loro ya. Loro iki ben apa to? Kowe ya piye to? Ya. Ya apa itu kan aku jebok kowe kae. Heeh. Rono lah. Ya wis adem. Wis jane gak piye. Piye. Heeh. Tapi pas jam setengah 5. Ya. Setengah 5 kae bangun sampai anu kademen. Terus. Kademen lho. Terus sampai dari sekor-sekor. Ya. Buka-buka. Tapi ya sudah ya. Kan jalan aku itu. Kau ini? Heeh. Ya. Depan kumis. Hei. Kita sore ini. Heeh, terus. Ya, terus yang kene iki karepe ngajak mulai lah. Jadi terus sampai panas kan. Heeh. Sama terus yang kene. Tapi saiki piye? Lagi sing kene bisa cepat-cepat. Kale cekot-cekot tok. Cek panas ora? Cek panas. Panas minggu. Oh, panas. Terus waden. Panas nih. Berarti panasnya engko adem. Wes sedilit panasnya ngono. Oh, iki kaya mak aku mbiyen. Tapi dari perawatan kan cuma apa untungnya enggak pas ora apa cuma ya panas lah. Oh. Untung tak mari. Iya, Bos. Delok jane, Bos. Muga-muga Mbak Sutan nang mari. Obrolan tok iki gini. Antar anyar, Bos. Dinono bae nyelodane untuk dulur-dulur kabeh, wong pembahasan nang mari. Ya. Yo, Rencana kan hari ini kan kita Trabas tapi rame halangan terus, Bos. Nek to. Ya ora halangan rayu mung loro awake dhewe ya gak njaluk lho, to. Nek aku kingke ora nek motor. Motor kuwi aku wis siap. Lha iki lho, sampe tak gorene seragamku, Trabas. Bogor ini. Tak jigo piye? Wis tak wis tak toto kabeh sore-sore sarung tangan kae, sepatu. Wis tak siapi kabeh, HP ku tak jasi kabeh. Lah tak Motormu rene. aku tak ngisuk lah tak kok mak aku. Lah montore ndi? Montore gopakmu ning alas e. Aduh wae aku ngono. Ya wis. Gak sida to ki aku seneni wong ora ki ngono. Kan kabel loh. Ya. Ini kabelian apa yang telu aku? Jadi gue kowe ra kena no. Yo engke mbok gegap pisanan kowe kok nyeteri ses, engke aku kan turun tangi yo. Yo. Engke aku sik turun neh, yo wis tangi. Lek ngene terus turun neh. Ya ra apa-apa lain mangga wae kan bisa. Lain waktu awake dhewe sapa, tapi nek ada iki marai demen cara gak kendala apa jenenge motorku gak anu iso aku melok. Halo. Yo ya tetep payungi karo anu ae kok. Dipayungi ngene kae tetep melok ta aku. Kawane telepon aku ping 4. Ya dukawan ya telepon aku tol ngono, WA aku tol ngono terus bias duk aku ngono terus piye do Trabas ora ngono. Terus tak omongi lah aku tangi turu iki motor kuwi gak enek ning ngarepan ngono. Terus malah ya wis gak apa-apa ngono. Ya wis. Ya. Apa kok? Ya aku rencana bangun sampai ke 3. Aku mau 3 apa-apa sama Trabas. Nah, tapi terus piye? Maksudnya kan Trabas kan kain lagu kan ya awake dhewe iso melok. Lah aku nang kene tak seneni to we. Ya, ronan we. Apa? Iya ndak sing gawe orkesan. Wis jenenge. Yo. Kan anyar.
tempatnya juga itu apa lah. Main gini kan pulang. Itu loh. Ini maksudnya yang malam nggak mulai tekin ya? Ya, dar pelenger ya. Ya. Tapi cara ning kene, kowe diomongin Mbak Ista. Ya melo trabas. Kowe tak seneni. Orang kan melo. Kita ninggal. Tapi tapi yo aja. Kowe kena tak kowe ngomong ngono iki tak takoki. Kowe milih bojo apa milih trabas? Itu menembakkan lagi. Ya iya. Lah kowe salah kae sapa kae? Mas hitam suara kae. Umpama bengi bojomu golek obat kae apa? Ngono bos. Kene ndi awake posisi iki? Lagan ya? Oke, Mas. Ya, anu Lagan. apa? Beng karo roti deh ini. Ya gembeng. Itu siapa yang ada beng? Karo. Ada kok kono nyelok aku. Ya paling kan roh to lah. Liwat ning kono kan paling roh to nggih. Coba takoki, kan takok kowe. Lha mah apa? Bojoku lara paling terus mampir. Kan mono kan yo dulur to. Kanca lah kanca. Beng biyen aku ngiring beng. Jumbelen ya. Aku Masa to? Karo aku gede apa? di kowe ya. Jangan aku kowe. Lek bojo tak meneh bos aku sampe. Cilik ngono. Makanya biasane Anu. eh Tekani berapa? ya ora tau enggak aku awetku ning kene kok. Aku metu kan ning kene iki dimane dino rene konten. Gawe konten sitok ngono. Dadi Nah, ben terkang konten iki. lah malah arep ngonteni piye wong lara kok. Enggak kan apa iki kon jerus paling go enek konten aku ngono. Terus gawe konten sitok ae nggo ngisi. Aku tak tadi tawa wis ya. Apa sih padem terus? Bos kilo bos. Bojo bos. Ademen nih. Tukang nandang mari bos. Bendang sama masakan aku jangan bening. Pahan, Ngerti itu kono jenang iki lho bos, itu kono jenang karo Dedek anu nggih Rosi, karo Dedek Gembeng rene. Itu kono iki. Jenang. Sekali anu piye santen? Lah ning jebul dulu tak rokok ya. Ini sawah. Ini sawah. Apa itu rembuk kalau ngoro. Berarti kan meneng-meneng angel. Apa itu rembuk? Kok meneng-meneng ngomong ngono. Videone dhewe sok kekelen dhewe. Ndewan iki sapa sing iso munggah? Aku rung anu Piye? Sing iso munggah sapa? Enggak kabeh. Enggak kabeh. Iso munggah kabeh. Enak jere jeglong. Tapi anu, juweglong sing pas ke logon Nggon kan anu. maune kan enek oyot kae. Iya. Dhuwure oyot kan enek tunggak kae. Diduduk tau terus dirukin ae. Mancep ning kono iku. Ternyata ning isore oyot kuwi enek koyo apa kuwi bekas rong tikus ngono. Anu ngluto. Bledes. Kan Gone didik apik. Sing gone didik.
Mabres mak. Por abune iki iso. Muser iso. Gak iso di por muser. Tapi kowe wis diupload belum to? Wes Endi to? Lagi ya? Lagi. Orang dulu aku. Enak. Ngebahas. Enggak sudah mulai, Mat. Agak. Lagi. 30 menit paling. Loro apa? Loro lho panas cekot-cekot campur muntah-muntah. Cuma mudahan. Iya. Urung dia aku ya. Wes. Pone sapa ngono. Depon ora anu, jarine ya cuma saking keselen terus. Mare kan kono wis suwi ya. Jadi wis seminggu lho, Mom. Iya, suwi seminggu wi wong itu anake loro kan diempet ngono wi ya. Cara ngono dadi rasakno. Rasakno enak. Dadi iki piye? Tipes apa anu? Enggak, tipesnya aman, Aman ya? aman. Lambung aman, Aku apa? aman. Ya Cuma kecapean. kecapean cara imun tubuh wi kurang, keselen. Menurun imunnya ya akhirnya kuwi nggih. Kayak tensi barang menurun. Nek tensine ya tensine menurun 90. Sekarang 90. Hmm. Oh iya, turun. Dengi wi neng bidan wi 120. Dingin basa kan dingi sore anu neng bidan no. Neng bidan. Nek wis mari bengi wi. Lah esok jam 4:30 kae. Oh panas terus ndak sih cokot-cokot. Karo muntah-muntah terus tak gorene wi. Isuk mangan langsung boleh. Ya jam 5. Jam 5 kan aku rek kene. Jam 5 Isuk. isuk Heeh. terus langsung kon kamar. Arepe kono mau. Lah tapi kono cekot-cekot. Terus tak kon ngamarno kene mesisan. Ket isuk jam 5 jane. Iya. Isuk jam 5. Lah batinku layak kok gak melok nyapa. Aku yo gongro nek gak omongin karo kowe. Loh, dukawan tak ngomongi. Gembeng moro ning gone Pak Dik emang Jono kok ning Mas bae jine. Jono loro tipes ngono ora ngomong. Oh iya kok tak ngomong. Ya kayak gembeng nang rene. Gembeng karo Rosi rene. Kopi dong, Mas. Iya. Coba sedih nggih ngono aku ora melu trabas ya kuwi nggih. Aku wis tak omongi, wis tak kabari dukawan. Cukup loro no. Dene nanti Dik. Dikaya Anu ngono. wi kaya ganti oli wi, makane wangel. Oke. Yo ono ana lekmat. Akak ngerti kepare ya apa. Lah ya. Terus Jawa Oh, ya, kan kamu meneng-menengane mau loro. Oke, jadi Toro motor ya. Sampai dengan ae muga-muga begitu. Dan cepat sehat dan cepat waras kayak biasanya bos. Bintang iso masak aku jangan bening ya bos. Iya, ini ki nama rae masak nang bisa loro. Mitoy. Oke. Yo kena bos. Boleh tapi kayaknya. Mau maju mundur, maju mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.